Salam Patunggilan. Pancaran Air Hidup. Dinten Senen, Gangsal Februari, 2021. Waosan kita kapendet saking kalih para raja bab 2 ayat 8 ngantos 17, kalajengaken ayat 17 ngantos 32. Saderengipun kita waos lan kita raos-raosaken, sumangga kita tumungkul ing pandonga. Dhumateng Sang Rama, kawula ngaturaken agenging panuwun ing dinten menika. Awit kawula nampi berkah peparing paduka arupi gesang. Kawula badhe nalesi gesang menika kanthi dawuh pangandika paduka. Kawula aturaken gesang kawula. Kawula pitados Sang Roh Suci ingkang paring cecala. Temahan kawula saged mangertosi dawuh pangandika paduka lan kawula tindakaken ing gesang padintenan. Ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus, anggen kawula tetungo. Amin. Ayat nas kapendet saking ayat 32 B ingkang kados mekaten. Bocae tumuli wahing nganti ping 7 banjur melek. Ira-iran renungan kita inggih menika nresnani sedaya titahipun Gusti. Bapak Ibu lan para sederek, wonten tiang ingkang naminipun Natalia Popova. Menika tiang estri saking Ukraina ingkang purun nulungi saha ngopeni kewan liar lan kewan ingon-ingonan ingkang dipuntilar dening sang tuan nalika perang ing Ukraina Rusia. Piyambakipun sampun nulungi 300 kewan. 177 kewan sampun wonten ing shelter kewan ingkang aman. Lan dumugi ing dinten menika tasih wonten 133 kewan ingkang dipun ompeni kanthi tulus ing griyanipun. Popova kagungan keyakinan bilih para kewan menika titahipun Gusti ingkang layak nampi gesang lan kedah dipun tresnani. Menapa ingkang dipun tindakaken dening Popova menika dados bukti nyata katresnanipun Popova tumrap para kewan ingkang dados titahipun Gusti menika. Waosan ing dinten menika ugi mratelakaken Nabi Elisa ingkang mujudaken katresnan tumrap manungsa ingkang dados titahipun Gusti. Kacariyosaken nalika Nabi Elisa tindak dhateng desa Sunem, piyambakipun dipun tampi lan dipun ladosi kanthi sae kaliyan tiang estri ing desa menika. Wujud saos syukur tumrap ingkang sampun dipun tampi, Nabi Elisa ngendika bilih tiang estri menika badhe nampi putra. Nalika putranipun sampun dewasa, dumadakan tilar donya. Tiang estri Sunem kala wau lajeng muruki Nabi Elisa ing Gunung Karmel lan nyuwun pitulungan dhateng Nabi Elisa. Nabi Elisa lajeng tindak ing griyanipun lan ngupati supados putranipun kala wau saged gesang malih. Kawiwitan ndedonga dhateng Sang Yehuwah, lajeng bocah kala wau dirungkepi lan badanipun dados anget. Lajeng wahing ping 7 lan saged gesang malih. Sedaya menika dipun tindakaken Nabi Elisa awit ageng sanget katresnanipun kalian tiang estri lan putranipun ing desa Sunem menika. Bapak Ibu lan para sederek, Nabi Elisa lan Natalia Popova sampun paring tulodo dateng kita supados saged nresnani, jagi lan ngupati kesaenan saha kasarasan tumrap sedaya titahipun Gusti. Gusti Allah sampun nitahaken kewan, wit-witan mekaten ugi manungsa kanthi sae. Kita kagungan timbalan supados saged njagi lan ngrimati sedaya titah menika supados saged gesang sesarengan kanthi tentrem rahayu.
pramila ing wulan tumitahing jagat menika, sumangga kita nyadari lestarining alam lingkungan menika dados tanggel jawab kita sami. Kasetian kita kangge ngrimati lan mulihaken kahanan lingkungan kita ingkang risak menika dados wujud kepedulian kita tumrap sedaya titahipun Gusti. Sumangga kita sami setya ngupaya kesaenan alam lingkungan lan sedaya titahipun Gusti. Amin. Sumangga kita pungkasi kanthi ndedonga. Duala Sang Rama, kawula maturaken agenging panuwun wonten ngarsa paduka. Awit ing dinten menika kawula nampi timbalan supados kawula saged nggadahi tanggel jawab dumateng gesang wonten ing sakiwa tengen kawula. Inggih menika dumateng sedaya titah. Sang Roh Suci mugi maring kekiatan supados saestu kawula saged ngrimati lan mulihaken kahanan lingkungan ingkang risak dados wujuding kepedulian kawula dumateng sedaya titahipun Gusti. Mekaten dhumateng Gusti kawula aturaken gesang kawula ing dalem asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus anggen kawula ndedonga. Amin. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share.